diteng klopo jawoto ing acopoto salukune niki geng kobro pancen nyoto ulo saking Surakarta jajah nagri ngayu Jakarta. Jolan 6
jajan bung goreng krupuk kuwi sotil mbok yo anteng tangane aja padha ngradil benik ucul tondo mi ben ora pritil dadi uwong sing sugih aja dadi util sikil butek aja dikukur lan titil tangan reget aja mbu utek utek upil sirahmu mer lan ngelu padha ngombe opil dadi uwong sing pinter aja dadi popil susuk wajan bung goreng sotil mbok yo anteng tangane aja padha ngradil benik ucul tondo mi ben ora pitil dadi wong sing sugih aja dadi util.